wah lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Monggo hukume wong ngantem kudune dibales. Nyoh. Gage. Aku tok antem tekan ning pati telima ora dadi kula wong. Ayo. Ayo, aja lancan dadak wigawige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal mbok ben kulit doyak-oyak utang kok. Modal ya ben. Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Dek mate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampil sinten Prabu Darawati supaya nyuwun priksa wonten mudhunipun. Gandhek malih lawatu cani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan, kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu, nesu kula. Nata Darawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Darawati kula unek-unekke sing ngadu arep kalih kula dudu Nata Darawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng riku niku ana sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula mergo dewange karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Darawati. Oh, lah kok ora ngerti sangkan parane ing bilai. Brus. Brus niku sencaki jotos kula. Kula kontal nanti tekan jaban pendopo negara ing Amarta. Krekel, krekel. Ajeng tangi tubrok sencaki diajar. Mboten sah nangis. Ora nangis piye lara e. Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketake. Barengipun Setyaki tadi yo palang, Setyaki dundurke. Kula pengen adu arep karo Nata Darawati. Aja kula nyuwun suni prisa. Teng pundi gandhek malih lawatu cani? Oh nggih, nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karoan iso menang. Pun pokoke diketokke ning pating. Nggih, ngestokke dawuh Kakang Mremban. Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yang kowe bakal milani karo Begawan Durnohayu. Kurawa aja maju ijen krubuta leganing atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene marakaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip parep. Oh
Gatut Kaca, Siwa Surtayu, aja gawe geger negara Ngamarta. Ah, kukut jagate negara Ngamarta mati. Wah. Biar. Wah. Wah. Antarja. Wah, mati kowe. Wah. Untuk. Wah. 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 Kicang kabeh ayo maju. Wong gelut kok jireh. Kowe mau maju mempeng sing tak golek sapa? Cencaki. Ketemune gentone. Mula aku mlayu bae. Perang rasa milih-milih mungsuh. Weh, nah aku yo milih. Aku coklat cocok. Kalau mungsuhku aku yo milih no. Moco aku mung conto Cina jelas kalah, yakin cumbah. Arep kalah nek wong wani maju perang iku duwani ndadaki perkara. Ayo kaya aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima wadi. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kulawan liyane ora bali, mosok aku bali dhewe. Engko dikira ora kompak. Terus, ya pelang lah kita dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok sing tok karepke mungsu sapa? Liyane kowe. Yo. Iki coyo abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca kalau wonten cenomo aku yakin cuma nek kemluk kaca telu kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Lumansa aku kok mungsuhe abot-abot ta iki. Pak Dikersani pun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean. Yo, wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tiban tangan jeblok silamu. Ya, tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durma Gati ngelitak meguru karo kowe 20 taun. Wo, aja combong. Aja umuk. Wong kibil. Ngopo? Wong libil. Kibil. Wong kibil bakal kejungkel sing dadi nyatane pecah dadamu. Yo. Wis jan. Sing seru iki wis celo kok ora krasa sing kudu menungso iki diapulmu umume diantem iki caula-ulane kowe gletak lha kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho ha nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti jajal po. Kiwo, kiwo. Kiwo semaput. Ah, sikile pangapura tak ngapura, tak ngapura. Aku mati dicual gakke anakku Antacena anake Werkudara malemku tanpa pepinjan. Mula dadi wong e ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durma Gati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antasena iki cakake wis edan wae ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gletak kowe. Dur.
Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan. Setengah mati, Man. Oh. Urip ning setengah mati. Heeh. Oh. Mbok duripke meneh. Wis lah ico. Waduh. Aduh. Waduh. Wah. Piye, maju apa? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sopo sing arep maju? Watak, watak. Watak titah. Citrasi. Nggih, Man. Maju apa? Mumung suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarja ana. Setiaki ana. Wedian. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedelo maju oleh, nggo netepi kewajiban. Kuku. Kuku ora terus menggawan. Amos susu-susu ora merata, jaya-jaya merata imbang yen padha-padha. Nenek-nenek Kartomarmo Surtayu Satama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipandang sebelah mata. Mang tonton, Man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirae ora tak jangkeng teng ngarepe sampean. Trima kukut jejejeg jagat kula. Iya raming omongan bayi lho, iya omongan wong tua lho. Loh, wong tua? Mamang tonton. Labrake apa, Man? Dasar para nyoto. Citraksi. Iya. Arep ngopo? Ngelabrak dada dapurmu. Kok kowe aja gegembelo sirammu gegegleleng pacakmu iso ngangalake Kartomarmo medha janji. Ah, Satama. Karo Durmagati totok kalahke. Neneng Citraksi iki senopati sesungguhnya. Arep ngopo? Tiban tangan jeblok sirammu. Mulu tiba. Surabaya jaya mata imbangnya pada. Putus. Anggapnya aku sotok, si sotok timblis ho. Nenek liane mongso bodoh. Nenek aku jotok gawe. Sesakepe enakmu deh. Pak di Citraksi. Aku duduk Pak Demu. Siwo. Siwo sapa? Siwo tentrem, Pak. Sing lakon mati dening aku. Gimer siramu modar kowe. Ayo! Amo Surabaya jamrate imanyen podo-podo. Iki Raraden Arya Citraksi. Wong Sorjo. Wong Sorjo kok Wong Sorjo? Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Idian mboten nginten. Menawi Pak Dicitraksi dalu menika ngedapi-dapi. Apa-apa pancen? Sasa ora-orane aku wis meguru ning ngene Mak Irot. Mula titit natah mendat jiji-jiji nara menter. Kowar nyoba tetangane Citraksi. Mula tibano mati dening aku.
sapa iki? Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lha kok dadi kowe maju perang? Apa kowe iki kepengen tak sesisirnake? Bubu padha karo gosek ta. Wong maju perang kok seliliten. Ten. Hah? Malah guyu. Piye, Jedi? Sesa sampean weruh tandang kula. Heeh. Sesentia iki kula tantang dheweke pucet kula jiotos. Kuku kula jambak. Kula tendang. Kuku lon joget sampean weruh. Weruh. Aku ya gumun, kowe sakploke nane mak erot kok gleleng ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula tri mundur, mundur dengkulmu melotot. Yes. Gegak Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Ha. Anake Werkudara sik mbarem niku sapa jenenge? Antarja. Nah. Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le? Arep melu antem dasmu, Des. Cacacacacacan gak rambutnya tendang jil kontal suka kaduan nonton senon iku waruh kula melayu man. Oh kuku kula ya lah iya ilang nonton senon kona wong bedok lumuh banget mendelik matane kue sapa kue? Kue duduk kurawa, kue duduk Pandhawa, kue duduk anak-anak Pandhawa lak kue maju perang kuku kula rung ngomong-ngomong wis didupak dada kula cies wantem rai kula cies candak banggaan kula buantik ini ngebuk bruk tele-tele-tele kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak urup. Tele-tele te. Dene rasa. Tele-tele-tele man. Bareng kukula niku kula awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula al ngoten kaya kaya en terus kula mempeng paman nyun membareng entek kula ditendang dia rekane arep sijine ning riko ngomong hes iki dienggo sengkune ngoten niku iki ra omong kosong lho iki tenan sesasasaes tuh mangbok tak ke nek nganti engko ngabus tak kepruk watu sirahmu iki mumpung aku haus lho iki mama mangbok tak ke nang mboten mang tembung dhewe asli mune ngoten niku mbok kula ora yang ra ngapus ya mbok susu sumpah ajeng kula siji ajeng kula cekel niku ni, ditamplek tangan kula iki nggo sengkuni ngono tenan sampean dingengehi man. Iya dangane mulih neng plasa jenar mbok ya geliak-geliak ngowo berak belirik meripate ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Hei, senang. Jarene lho. Jarene opo? Jarene. Iki sing dicinggu aku. Lezi singa, apakah betul?
Wani kerasani gedene grayek kedo gulungmu. Maju tedak mutan. Ora masalah tendang kok. Kuwi. Sidang aku apa ora? Nek ora aku tak mule. Setan rata-rata tuwean ora golek dalan becik ora golek dalan sisa penake dhewe seger man seger ndasmu oh cebleng ora ngapusi wong gerang kakang penemban dunya pripun. Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintranganing Begawan Durna. Sagedhakan iki kowe iso nampani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe Setyaki banget. Boleh belajar kula nggir kok mlayu ngopo Durna culika culikane ngasta Kyai Cundha Manik monggo menika pusaka digdaya menika pusaka ngedap-edapi terus kula ajri ngene wae aku tak takon karo kowe kowe jujur ya Lik hi jane sing tok ajab ki ngopo to jane nek ora ana ora sang kanggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa ning kula menika gething nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sak menika mbeta Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jiwatosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mletu njero bumi. Mun nek Durna isa nggawa Cundha Manik ajaran sak pole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencang ingkang rama. Bapak Werkudara apa? Iya. Mengko digawe srana bapak menjleh le nglabuhi Durna. Carane pokoke manut aku. Oh iya, nggih sak kendhawu. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambles bumi nek Durna tekani aku tak nang burine Begawan Durna Cundha Manik tak jupuke polonen. Oh iya. Estu lho nggih. Tenan rasa kuwatir. Daya sekti kalintang jayaning merat. Ngaku aku pri tanding bapa teng yudha niku ora bakal menang karo Begawan Durna apa kira-kira kuat nadai Kyai Cundha Manik. Oh, sencake aja gembira sirahmu gleleng pacakmu ke Setyaki. Kyai Cundha Manik iki tamake gunung jugruk segara asat. Neming ku andamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangka. Loh, kowe wani nadai Kyai Cundha Manik? Sing tak wedeni apamu? Babuk, babuk. Lakon cocok Kyai Cundha Manik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mergat nanti atas nasi kalah. Oh!
lambat kowe Werkudara. Wah. Setia gila tukang modar. Glundung-glundung. Glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake. Werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang. Banting. Banting. Dikeprok-keprok ke awakku. Aduh, lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggir setia kita oyai. Wanita siyo karo guruku. Wah, setia kita banting mutar. Banting. Setia kita dibanting. Doyan. Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu bukan terus diajar sampe nek dhewe. Durna iki berita monyor-monyor kondang kalau keng rejakengan iki berbeken marang komandane Begawan Durna. Lah kok dadi mendigo suwi-awi karo Setia Ki Doya. Setia Ki Doya, pateni. Wah, bungke. Karo Durna kuwi wis menangan Senjaki, ha. Wis dadi wong dokdeng, ha. Oh, kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Canda karo Werkudara sabetke. Berbatan sumyur kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Ah. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati Durna ora ana nyembakar wani tumandang utawa njotos karo Begawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala cinakena kanugraning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Eh mesti arep jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok walik kabeh. Jotosi iki mung kari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani mak cilik Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Senjaki ngelabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Senjaki pateni. Senjaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek mak cilik Setyaki mati aku ora trimo. Nek ora trimo terus? Aku jotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran mak cilik Setyaki tekaning pati. Maklutsu? Maksud lu aku sampean iki pendhita kok dadi sampean ora golek dalan sing padhang ning malah sampean bujuki bapak supaya njotosi mak cilik Setyaki gedene mati mak cilik Setyaki nek nganti bapak mati mak cilik Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kingku kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kabeh mau sumberi saka sapa antasena ora maju-maju wegah antasena ora maju-maju aku takon karo kowe sumberi sapa antasena sumberi sapa malah nangis belajar bahasa Inggris
Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara. Help me. Kuwi artine Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ping ngoyak sediaki kokon nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris ta karo Kudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku karo Kudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Wah, nek cara aku anak kaya ngono iki ora pantes urip Werkudara. Gawe bombong atine Bagawan Durna. Napa ora kowe? Werkudara ki aja kok mateni Setyaki. Werkudara ki mateni anake dhewe wis temen to lho, mergo anake dhewe wani mulasara karo mbahne. Mati kowe Antasena. Mati kowe genah mati. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Oh, ayo sambat to kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu gadot kocok ntar jauh tak gawe pateni karo Werkudara. Guyu kok ora leren ngancing telake. Setyaki. Yo. Aku tak takon karo kowe. Takono waton rangel-angel. Engko ndak bijine ala. Sing akun Kakang Mas Werkudara ngoyak aku sapa? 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 Ora ngaku tak kebuk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing ape wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Wong kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Senjaki saka kono ngantemi aku. Terus piye piye? Aku nek tak tinggal nang kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko bancan. Aku ngoyak Antasena, Senjaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe nang dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye?
aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis, Dam. Mergo nek ora tak gendong aku engko ora kasaran. Kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu dono aku diajar Setyaki. Kowe mlayu mlono aku diajar Antasena. Aku mau njing bulan-bulanan aku. Aku pokoke njalo karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyu aku kemringet. Dilap sik. Aku nggawa anduk cilik Werkudara. Gegermu ya pancen ya. Kelunyunan Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan, oyan. Wah, Antasena. Mati dereng aku ani karo mbahmu. Mateni Antasena, mateni. Halo ngapura cengengesan lendange ora bakoh ora ngoso ta mulane le nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah ora sengaja untung neng kalen ora ana banyune aku tiba kok matlepek ngono. Wah, wis kado ya. Yo. Tak oyake. Setyaki dhisik apa ta dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Setyaki tak oyake. Oh ya se. Kesel untuk Seno Setyaki gaduh tojo mudar luwe kapok gue. Bapak ini is nesu ngono kae buanting bet mudar luwe keseron ora bapak mau ling banting nek mati tenan. Isih urip iki Mas, isih. Kok ngerti? Wong urip karo mati ki anggere diababi raine dhek mesti mbales ngababi. Rasah, Kang. Kowe satriya tenanan kok nek aku guyon ra apa-apa. Lho. Kudung suwaluke basa marante
Pripun Kakang Duno? Mundur sih, pancen mundur sih. Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng soto Kurawa kambang ke omong merut layut sagung pro ratu sang swatama omong Werkudara Arjuna kulonan maring adhaw. Antarja wonten imbalan. Pancen sengaja lancur Pandhawa minta karep marang ngadhep mung Antarja. Merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuning sawarga Prabu Yudhistira. Yo. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa. Werkudara. Iye. Gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati pelet depet sembur kuwi kadang mutunggal bayu ana ing guwa Sela Mangling mula suwana marang Gajah Setu Bondo nyuwun ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau yo Arjuna wonten maring adhaw munggah ana ing kayuwangan nyuwun ngambil gandhik malila watu cani kelawan gilingan mas wondene Antarja manjing kedung tuntung Surana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari. Nyuwun ngambil wedi Malela kalonono ing istaken dawuh. Perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku. Jangkar bumi niki ngestaken dawuh. Mangkatku hapan bidal kula benjang menapa dina iki uga. Yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Praja Ngamarta ya Dimas. Yo Kresna kakangku njaluk pangestu. Koko Prabu nyuwun pangestu. Wah Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jerah ingkang
ingkang mapan wonten ing guwa Sela Mangleng. Sinten ingkang kamadyaning guwa Sela Mangleng? Wonten wujuding dripangga ingkang gung ngaluhur hanggegirisi. Nadyan wujuding dripangga, nadyan wujuding gajah, parandening sak mangke pepethinganing dripangga, pepethinganing gajah. Krana klebet putranipun siswa Sang Hyang Bathara Bayu kadang tunggal guru dening Sang Bratasena aran Gajah Setu Bondo. Mapan wonten sak ngajenging guwa Sang Gajah Setu Bondo. Nalika semanten sinebo sangganing para gajah wana ingkang kathahipun kliwat saking kawan dosa. Dadya bubar punang dripangga dipi mulat. Rawuhipun satra ing nunggul pawang Jengjo Dipati Raden Harya Werkudara. Datana rambut paningal Sang Gajah Setu Bondo mulat sowanipun ingkang rayi. Sigra sareng rukmeng daya. Nenggih Kyai Setu Bondo dadi kumangru jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra pale lumut ambrakanggeng
awito denceng dencengan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara lah dalah lah kok dadi janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya adiku tunggal bayu iki bayu panutup Bratasena padha kandirarjo sak pratamu yayi kadangipun kakang yo pamujine Setu Bondo kakangku dering sambi kolo aku ngaturake sembahku katuro waladala tak tompo yayi tak tompo gawe gedene ngati ning pun kakang ora liwat pangestu ning pun kakang tampanono dak gegem dadiake jimat Bratasena apa to kang dadi daruhane dene sira sowan ana ing guwa selo mangling papan pernaing pun kakang nggone cumondok lan saka pangiraku ora keblasuk lakumu to yayi jaragan najan pun kakang kuwi sedulurmu tunggal bayu padha-padha twinutrakake dening Sang Hyang Maruta nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku lha kok ora jebul kaya dina iki sira yayi prapta ning guwa selo mangling Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun kakang ana wigati apa Setu Bondo kakangku Werkudara piye nggonku kedarang-darang prapta ana ing guwa selo mangling sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Bondo kakangku yo bab apa yayi diutus dening barep kakangku ngelingi yen to aku nderek mukti ngawi bawa ing praja Ngamarta suwita marang barep kakangku mula ora aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja yen to diutus marang Nalindra kudu ngrampungi karya pancen bener kaya mengkono la wigatine barep kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira jim ing nalika semono maringi negara marang para Pandhawa paring dawuh yen to para Pandhawa kinen bangun ya kuwi Pandhapa Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa ing dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira monggo bareng barep kakangku nyuwun priksa karo jim Yudhistira paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya kuwi wujuding Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembur monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau Setu Bondo kakangku mula wektu dina iki nggonku sowan ana ngarsaning Setu Bondo kakangku aku nyuwun lilaning penggalihmu kayu jati pelet deket sumur hingga mapan honing gua silo mangling gini bakal tak boyong marang praja ing Ngamarta Setu Bondo kakangku ing bermara remangus wong ambrangan kati karunan ing kaswase ngomong ya neng marga memalat kong ladal Werkudara Setu Bondo kakang kuwi yen satemene pun kakang ora bakal ilo maringake merga pun kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing guwa selo mangling jaran iki tanduraning para Jawata yen to nganti pun kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparang ing para Jawata apa ora pun kakang yang bakal nopo pidana yen pancen ana dukaning para dewa kaya aja nganti kelepetan dedusan
kowe matur marang para Jawata yen to ingkang bedhol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara. Dosa lan cilakane bakal sandhang aku ora bakal wegah. Yen pancen niatmu kaya mengkono, pun kakang ora biksa mambengi marang keparenging si Adi, adiku lanang tunggal guru kelawan pun kakang. Nah, pun kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur. Yen si Adi kepengin boyong tegoren dhewe, boyongan dhewe pun kakang ora melu-melu. Pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Bondo kakangku. Ora jamak mlaku jenteng ing asmandhet den mantek-mantek aja mati tanpa ron sapa jenengmu ngendi pirangamu ngaku jenengmu sapa? Truk. Hmm. Kok dengaren iki keluwian pemain apa? Lah ngopo? Ah biasane iki ora tau nganggo kaya ngene kok iki kok. Iki wis kebacut dandane. Menek ora metu mesakake ya ora apa-apa, sedelo-sedelo. Wong jenenge bocah cakil ketemu Ndara Werjanaka iki filosofine iki dhuwur. Waduh. Ayo. Kowe batur-batur ora padha cerewet. Sapa den ngaku? Kowe dhisik ngaku Prajeka ngendi dedongko? Wah, masa sosor basane sing parat. Nanten aku butuhan tutup tetu aku kenging papan ning tengah ngalas kene aku digya kala salukat katut barat. Digya kala salukat katut barat ya. Pengarepeng para wadya bala buta ning tengah alas. Aku ingin ngirit para wadya bala kadang-kadang kabeh. Ngupaya panganten. Mula ora usah dadak sangga runggi sawijining panakawan ku menen ora aku tak ngurip dadak kula mangsa dening kanca-kancaku kabeh. Aja nganti kowe nadak kula mangsa panakawanku yen kowe luwe mara gage Janaka panganen. Aranmu Raden Janaka dasar para nyata. Tindak menyang titin ngetutake jumangkeng suku krenteke ngati ora ono pajot kudu bali ora ono dawar-awer tondo bali aki wong lumaku das buta kang negawaran janur kuning ndak sampar ndak sandung remo gubet suku tak pagas turiko ane rajang parisane buta apamu kang tak wedeni kacik di dhuwur kurang gedhe ku mulo migo kurang duran canco aldoko legane ngatiku aji japa mantra orang jamak umaring satu meguru batang yang buto arto waliko dasar yakso poro songko babo babar opo bumi gunjang kanjing langit kelap-kelap katun lirikin sanging risang mawe gandrum ing kekejeru yang mana bancar kopat capito tapi angin keracan tak saut tapi kemudul gokrok wana muden
apa kok arep bungai mau minggu isi waktu sedih lo kok yular perang terus ora mati sampurna dene ayo tunggal ini sampurnake. Ayo gong, yo. Dak waktu nentek, ha. Wah, ono buta patene yo. Yo. Aku sing buang. Hut. Ayo gong, yo. Yo buang batang buta. Terus, terus. Yo. Pokoke anggere nang buta kepruk mati langsung tok buang lho gong ndak. Badange ngambon-amboni. Heeh. Waduh. Ayo Le. Siap. Wes, pokoke. Tindake terus. Yo. Buang gong. Oke. Ana kono manane. Wah, wow, truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki rontok patene. Aku ora tegel, Gong. Awak kok ting plentung kaya ngono kuwi kok penyakiten. Menyamane. Nyaman ing anjang mendem blacak ya papan anjing. Wah, galak iki. Galak wae tak nyeng ilmune. Hei, anakmu hilang ora? Nah ini apa? Iki lho irunge padha. Ki anakmu iki. Ah, bapak. Nang ngene. Bapakmu iku lek nyandang mangan ana melu-melu nane. Bapak. Wis kono dinikmati. Bapak nangis. Lela. Nak nyindang nyak mangan ana mbak ilunge nyok ngembuak manen nulun anu bapak. Irunge nyopot karo bapak nurun karo bapak nyek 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 ngompol bapak ini ganti popok anak ini ganti nak manyuk angin ini nampak lho nyari ini nyah nyilik kok bisa rungut. Nah nyilik neng gulai melancat weh gue terpasuk kelepung kancane lakcengcana ayo ambil nak lo pati nek kancaku tak antil dasmu gong laru nuduk si rakyat kakak lo lah sorry orang peteng eh oh jahat lo eh orang buta yang ini dingurip lah. Wah, truk. Golek Edi. Hah? Golek sapa? Golek Edi. Aga kepek jelek ketele mesinane. Aga jebule tek ketele. Aga jelele. Gleleng saiki wis. Mukti wae. Aga jelele. Wis panik. Nganggo mobil barang kowe iki lho. Nggih kabeh iki iki. Cuma bojone tukang paes. Kaya mung usung-usung ta kowe mingan. Nggih bakal aja kowe. Kene iki kene. Saiki kutuk kowe bar konangan.
Terus lho. Ndak ra mati-mati iso endoe. Kang, hei. Ora apa-apa, Le. Goreke kelemane. Nek sirahe ketoke atos ki wong ndase mengkilap koyo ngono. Jar sirah dhuwur ora apa-apa ya sirah ngisor. Edian Petruk iki. Meng dingangah ponggene. Merenos mo bang bang aruno katine traning uga rapuh sataning kokelo reng kanikara saketer om kene donga engkong lir pusing pine panco pepetoking ayam pono merak mangwuking bagakan oh
Astunomo Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Radu, punapi di? Menika sowanipun Arjuna adamel kaget karo sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Saha damel gara-garaning kayiwangan Kakang Rada. Menapa wigatosipun dene panengah sowan wonten ing kayiwangan? Nah, kangge mriki kula aturane ambel nimbali. Menapa wigatosipun dene Janaka sowan ngabian rengsa Paduka Adi Pramesti? Kakang Rada lenggah ingkang langkung sekeca. Ah inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten paring dawuh pukulun. Padha kanthi Raja Saprapta kita. Tansah pinaringaning kawidadan miring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjung. Yaya Janaka luntampa karya Bombong Tiasulun ora liwat. Pangestu luntampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diake matura ingkang tetela Arjuna pukulun. Kemale-male menapa? Sawanipun ingkang wayah pun Arjuna dinuta dening Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa. Ing ngriki lenggan sak mangke pedhut badhe. Inggih menika ambangun bangsal Prabu Suyasa, inggih Prabu Yeksa. Tilaranipun sawarga utawi tilaranipun Alindring Amarta duwe nguni Prabu Jim Yudhistira. Jumbuh kan ngendikanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Sarat sroning kedah linampahan mboten sanes kejawi namung kedah wontenipun gandhik malila watu cani miwah gilingan mas ingkang sak mangke mapan wonten ing kayiwangan Suralaya. Mugi keparenga suka lilaning penggalih paduka pukulun Sanghyang Jagat Girinata amari ana ngampil wujuding gandhik malila watu cani miwah gilingan mas pukulun. Menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang wayahipun Arjuna. Suwan ngabiyantara Riwangadi pukulun Manikmaya pukulun. Alugan lakune lekas. Lukita linuting kidung. Kadung kadereng ngomong. Memangun mana rahayu hayana tanaga. Ing Arjuna. Teka kumo wani nyuwun ngampil kagunganing kadewatan kaaran gandhik malila watu cani sarta maring atase titah swanta teka wani nyuwun ngampil. Mareka den prayitna sumuriris sumuriris eka balik ditiyoni Kakang Ismaya. Iya mboten nginten bilih jengan dika Kakang ngandumbani sowanipun Arjuna wonten ing kayiwangan. Guru ora kok jeneng aku kuwi bakal ngetok ketoke lelabuhane ndaraku Janaka ora ning kowe kudune ngerti. Adiku Manikmaya kudune prisa. Pirang-pirang lelakon, pirang-pirang kedadian ana ing kayiwangan ndaraku Janaka wiwit biyen isih enom kekasih Raden Permadi nganti seprene iki tansah mbantu, tansah ketulung, tansah gawe pepadhang kayiwangan. Lah kok dadi ora metung karo kabecikaning titah. Kowe ora metung sarta ora kelingan karo apa ingkang wis ditindakake dening daraku Janaka. Lah wong ngatasé ming nyuwun ngampil gandhik malila watu cani karo gilingan emas. Mongko tembunge wong ngampil kuwi njileh, sing jeneng njileh iki mesti bakal dikondurake kelawaning kengkawogan. Mengko nek wis rampung apa yang dadi keperluaning para Pandhawa? Aku sing dadi tanggungan. Nek nganti ora bali ning kayangan kowe nucuwa karo Semar Badranaya, Guru. Kakang Ismaya mekaten. Iya. Menawi titil mekaten Kakang Semar sedaya kalepatan kula kula nyuwun mangapunten. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Bali marang negara Ngamarta.
sarana cipta gandhik malilo watu cani sertane gilingan mas bakal ulun tedhake ning negara Ngamarta matur sembah sewuwun tanpa pindhan mungkin. Kang Rodo, menapi mboten nginten menawi suwanipun Arjuna dipun ombyong dening Kakang Ismaya. Ah, mula kedah ngatos atos. Lah jane ngene mboten ate pisah kaliyan Kakang Semar. Inggih. Nah, itu mekaten leres tembungipun Kiai Semar. Tembungipun Janaka ingkang munjo atur ngersanipun ingkang rayi mawi tembung ngampil. Ateges sak mangke bari kakunduraken wonten ing kayangan. Mesthinipun mekaten Kakang Rodo kula aturi ngawat-awati lampahing gandhik Malilo Sarto gilingan masa. Ha nggih, wis tak akan dawuh. Wis mandhap saking lengkeng arga Himalaya Sang Arjuna kadharaken sanggra panpuna kawan caturus kasembadan nyuwun ngambil gandhik Malilo watu can miwah gilingan mas saking kayuwangan Surahalaya ucap ing wonten lengkeng arga Himalaya wonten ing Kedung Tuntung nenggih sinten ingkang lenggah madaning Kedung Tuntung ing bau reksa telenging kedung wujuding boyo ingkang lusipun petak parandere citrane tanpa beda kaya dene menungsa inggih sing nggih sang sayung sari. Manggahang kruho sesumbar lindu bumi kuncing gumaluduk guntur kertup wiladal lagu tadi nolakon ingkang aneh-aneh ingatasi aku kuwi ingkang bau reksa Kedung Tuntung papanku ning dasaring kedung lagu iki ono menungso ngambah telenging banyu tanpa bido ning jedaratan sopo nun mangapunten menawi paduka sang sayung sari dangu kalian kula menika satra ing jangkar bumi kula ingkang namipun Antarja Raden Antarja kasinggihan mekaten sebabe apa dene prapta ning Kedung Tuntung sang sayung sari wonten sabdanipun pundhen kula Prabu Sri Darma Kusuma bilih ditekelanggan sak mangke piyambakipun badhe ambangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa wujudipun bangsal tiraranipun sawarga utawi Jim Yudhistira samangke nampi sasmita bilih kedah winangun saengga sakmangke langkung prayogi duwin langkung sae tinimbang kenging sampun lampah namung mugi dadosna ing kawuningan bilih sakmangke sedaya menika mboten badhe kelemban menawi mboten saking pambiyantripun sang sayung sari lho apa iki kudu tak tindakake paduka ingkang ngreksa wedi Malilo ingkang mapan wonten dasaring Kedung Tuntung menawi kepareng sak mangke kula badhe nyuwun mboten kitang sekedhik dados syarat srana anggenipun para Pandhawa mbangun bangsal Prabu Suyasa. Jagat Dewa Badar ya jagat pangestu guru Raden Antarja wonten timbalan ing adhel puluhan taun nganti mang abad-abad nggon kula lenggah ana ing Kedung Tuntung ngreksa wedi Malilo ing mapan ana ing dasaring Kedung Tuntung ora ana manungsa siji wae ingkang wani nyuwun
luwih-luwih ngambil wujuding gedung tuntun wedi male luwih mapan ana ing dasare gedung tuntun kene. Lah kok dadi kowe wani bakal nyuwun wujuding wedi male lo. Ndak paringake wedi male lo boyongan marang negara Ngamarta. Telikungen sayung sari kene marganing pati mupalat. Waring udan tandanging sang sayung sari mengsah sang ngondorjo giniget janggane dadya duka yayasinipe ical pasuryaning kamanungsan kaya wujud naga pasuryaning sang ngondorjo ayo hamung aning ati Duh Raden. Wah, dalah kok semanten kekiyatanipun Raden Antarja. Ora mbok wenehake wedi malih ing mapan ing Kedung Tuntung. Kok tak lebur leganing atiku wujuding Kedung Tuntung ora duwe papan kowe sayung sari. Waduh sampun Raden sampun. Sampun ngantos mangkaten monggo ora trimet wedi malih lo. Lo caosaken lan sinun Prabu Darma Kusuma Raden. Ya bala Pandhawa yuk gumulung mangung siring soto Kurawa. Yayi sanggyaning para kadang sampun kemarang sowan Koko Rabu kula badhe andangu dhateng kadang kula Werkudara Arjuna tuwin anak kula Antarja menika langkung kasinggihan Dimas Werkudara nggih piye nggone si adi ngupaya kayu jati pelet deket sembur sowan kelawan kadangira ya kuwi Kakang Gajah Setu Bondo antuk pamujimu wis tak papanake ana ing alun-alun nadyan gedene ora umum wujuding wit utawa werksa nanging awit pamujimu saha pangestune mbarep kakangku kabeh wis tak boyong syukur yai ento kaya mengkono Janaka piye kabari nggonmu ndak utus sowan marang Kayiwangan Gandhik Malila Watucani miwah gilingan emas sakmangke badhe dipun aturaken wonten negari Ngamarta dening Iwang Pikulun Jagat Girinata mengkono Dimas Koko Prabu kasinggihan Antarja kepiye munggo wujuding wedi Malila ing mapan ana ing Kedung Tuntung nggih Pak Prabu nadyan kedah sarana kula ngawonaken kridhanipun ingkang tenggo Kedung Tuntung nggih menika wujudipun perjineman sayung sari
nanging saged kula boyong wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sak mangke badhe kasembadan Pandhawa mangun bangsal Proba Suyasa Koko Prabu. Boten saking ngeroke Ndorowati, namung krana menika pambudi dayanipun para kadang sedayanipun Tuan Putra Maduka pun Antarja. Koko Prabu ing ngemekaten, kula nedyamiwiti ambangun bangsal Proba Suyasa inggih bangsal Proba Yeksa. Menika langkung prayogi. Nanging luwih prayogi menawi ngamarta katingal tentrem langkung rumiyin. Werkudara, nggih. Sorak-sorak ngarepan kaya ana apa singkirna, Yai? Yo. Gandel butute kisah. Dek Pate meripun menika mengke menawi masuk wonten negari Ngastina bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Dene kula mboten saged boyong gandhek malih lawatu jani. Dipun rebut sarana perang. Perang meneh. Wong sawangsa perang tentu kalah. Panjenengan kedah ngetok kadidayan. Oh nggih Werkudara. Aku sing teko Werkudara. Bapakku, kowe mau banting aku ta? Wah, mau-mau saiki-saiki. Aja ngrembug perkara mau. Ayo, gandhek wale lo matu sani tak jaluk. Dinggo srana nyirep kebluk entuk mamun nang Raja Ngastina. Ora mbok wenehake tak amuk tenan anak-anakku Pendhawa. Guntur menyang Sukalima. Arsa madange jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir marbak bangsa merat keneng sorating surya megolan gunung-gunung sedaya pun rampit pun komplit. Kayu jati pelet deket sembur. Wedi malih lo gandhek watu cani. Gilingan mas pun sumadya teng negara Ngamarta. Ngestu padha kalawan sing peparing Prabu Yudhistira Jim. Ingkang sami lenggah wonten negari Indraprasta nalika semanten sampun ngantos gelo penggalipun monggo. Sing ketinggal ya ora gelo, sing ditinggali ya iso ngrumat menika langkung prayogi. Yo Semar. Purnaning gat. Sura Sudrajan ingkang ratswa berasa tapi kula Darmastuti raing sami makarya rayu samya pinanggih. Mugi-mugi sedaya pikantuk ridhanipun sing gawe urip nggih Ndara.